Lagi njaluke larang e. Wes do wae ora apa-apa. Heeh. Ya wis, oke. Wong bingung ya arek adol Albasiah ya. Lah ya ditawake karo bakul kayu kondang kalau kok sak porjo kae lho. Alah kayak mesti regane rawane dhuwur ngenyang meprek. Mosok to? Oh. Bos, tawake karo bakul kayu. Anyaran kewe po piye kae? Ayo. Wah iki nek dikon 5 juta ya ora wani cilik-cilik kabeh koyo ngene iki ya. Mbak, bakul kayu po? Heeh, Mas. Nyong arek adol Albasiah. Lah pirang wit, Mas? Sak wit. Lah kok sawit aja, Bos. Jare telung Oh wit iya, mau. 3 wit. Lah ayo dicek. Lah ndi wite? Iki kae karo kae. Lah iki wis tau di nyang bakul bareng. Wis wingi arek dituku bakul kayu kondang ngaloko kae, tapi ora tak kekke. Lah wong lek nyang meprek kok. Lagi telu ki kon piro iki? Juta. Alah, kayu cilik-cilik kok 1 juta. Lah piro to? 100 nek oleh. Bos, meneh diweke wae wong iki bakul ayu. Oh iya. Bakul ayu. Lah iya to. Celek wae. Heeh. Dile ya 100 ya. Yo. Ya oke siap. Ya Mas, Iya. aku ono dagangan murah lho. Kayu apa? Apa sih ya? Lah mbok tuku piro? Ya murah-murahan wae lah, Mas. Ya wis ngono kuwi pokoke gerno pelanggan pepet Siap. terus. Oke ya. Ya. Wis kono golek-golek ya. Yo. Madang-madang apa masak-masak kono lho. Oh, alah. Jolali senam. Ya.